Nyapo nggih? Nyapo? Ade. Kowe iki ora isin karo Dek Aryo. Matamu aku to. Dodok nesu. Oh, kena watu to drama kamu. Kowe iki omong kat mau lho. Iya ya. Emang-emang krikile to. Lah piye nyapo? Kowe iki gorengan yo munyo. Tak renek ning iki lho kok iso. Jangkrik kowe malah arep marani luwak aku iki. Luwak aku ngene tong jo bos. Diwas aku kadung jual mahal iki. Kowe kok bojo saka ngono, Dik. Kutune gisul abate mambu. Oh, berarti kowe tau ngambu abatku to, Ki? Tau kok pas turu kok. Lho lho lho. Kowe kok bahaya, Ki? Pas aku turu kok ambone abatku. Ora ana abu kocok. Kowe nek pas turu sak iki kok. Oke, Ki. Saiki iki karo kowe. Ora apa-apa. Aku dina iki nek ora karo Ita ora iki. Hah? Berani ya aku nora karo Ita? Lepon Hei, sikir, ikir Hehehe Ojo nyo Ita, woy aku nora karo Ita ora aku Ih Yoleh, ini kayak masih di cekleh Ya bos Tung, telaket tung, ladun ora patek penak iki anake Ita iso ngrengi ae. Iki ngrengi mergo sawanen. Nak, nak,
jalan papa nak ingat papa kencan beri di salim lagi calon balik lah ngono kuwi padhemu nyamuk bawang aku rene rame baru njak-njak bawang ning nguri saya aku jare lagu sing rada melo Mas budul-budul pacul aku ngentari Hey!